أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الحمد لله الذي سهل للعباد طريق العبادة ويسر ووفاهم أجور أعمالهم من خزائن جوده التي لا تقصر وجعل لهم يوم عيد يعود عليهم في كل سنة ويتقرر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العظيم الأكبر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الشافع المشفع في المحشر اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين أذهب عنهم الرجس والطهر وسلم تسليما كثيرا أما بعد ويا عباد الله هذا موعد خروج الأمة من شهر كريم إلى يوم عيد سعيد هذا يوم انتجت البواطن في تقوى الله وتخلى الظواهر عن عمل ما لا يفيد هذا يوم تجلى الحنان المنان بمزيد الإحسان على من كان ذا فعل حميد ورقولاني الله تنسه قدر تقوى ومرن الله لون تأ تمني لن شكر ومرن الله دينيكي دين شكر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون syukur dening Allah Subhanahu wa taala nulungi kita bisa poso ing dalam bulan Ramadan. Syukur marang Allah Subhanahu wa taala dening kita dipun paringi hidayah dening Allah Subhanahu wa taala. Anugerah sing paling agung kang diparingake dening Allah marang manusia. Dina riyo niki dina syukur. Nyukuri apa? Nyukuri agung. Agung iku apa? Agung iki taat tunduk marang Allah, itulah agung. Para kawulane Allah, ing dalem agung kita iki mung ana riyo loro. Yaiku Idul Fitri lan Idul Adha. Idul Adha meringati keberhasilane wong-wong sing wis padha berhasil yaiku wong-wong sing wis taat kelawan sak teman-temane taat manut sak teman-temane manut marang Allah Subhanahu wa taala yaiku Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam nalika diperintahake nyembelih marang putra ikilah keberhasilane wong kang iman lamun dheweke bisa taat marang Allah kelawan sak teman-temane para kawulane Allah. Nomor loro ni yaiku Idul Fitri. Kita syukuran marang Allah nalika kita ditulungi dening Allah nyembelih sebagian nafsu kita. Kelawan ora mangan ing dalam wektu awan, kelawan melek ing dalam wektu bengi. Kelawan nahan nafsu-nafsu kita. Iki kaya-kaya uga kita iki ngenengi pengorbanan penyembelihan marang nafsu-nafsu lan kesenangan kita. Ikilah keberhasilan kang sak temen. Moro kawulane Allah, keberhasilan ing kawula yumung ing dalam perkara siji, lamun taat marang Allah Subhanahu wa taala. Wong kang bodho kang sak temen-temene bodho yaiku manusa iki. Keberhasilane yaiku mung ing dalam perkara siji, lamun dheweke taat marang Kang Maha Ngawruhi marang sakabehing perkara, yaiku Allah Subhanahu wa taala. Menungso kang makhluk kang banget-banget apa sih keberhasilane mung ing dalam perkara siji. Lamun dheweke taat marang Kang Maha Kuat kang Maha Kuwasa, yaiku Allah Subhanahu wa taala. Para kawulane Allah, kita iki perlu kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Perlu rahmati Allah Subhanahu wa taala. Perlu kewelasane Allah Subhanahu wa taala ing dalam setiap dino
ing dalam setiap saat, ing dalam setiap detik. Lamun kita ditegakake dening Allah Subhanahu wa taala sak menit pun, sak detik pun, kita bakal hancur para kaulane Allah. Mula para kaulane Allah keberhasilane manusia iku. Lamun dheweke iki hubungan bagus marang Allah Subhanahu wa taala, taat marang Allah Subhanahu wa taala, sehingga dheweke dadi wong-wong kang dikasihi dening Allah Subhanahu wa taala, dicintai dening Allah Subhanahu wa taala. Para kaulane Allah, iki dina kang mulya, dina syukur. Lan sapa wong sing syukur bakal ditambah-tambah nikmate dening Allah. La in syakartum la aziidannakum. Mula para kawulane Allah, kita ngarep-arep marang Allah ing dalam dina riyaya kang mulya iki. Kelawan kita syukur marang Allah, kelawan nikmat iman, nikmat Islam iki, Allah nambahi meneh nikmat iman iki. Sehingga iman kita tambah kuat, iman kita tambah mantep, iman kita tambah kenceng. Sehingga kita netepi iman lan Islam nalika kita dipanggil dening Allah Subhanahu wa taala. Ing dalam wektu ikulah riyaya kang sak teman-teman ing riyaya kang agung bakal teko marang kita. Para kawulane Allah, riyaya kang saiki iki mung sedina. Tetapi para kawulane Allah, riyaya kang arep teko yaiku nalika kita mati netepi iman netepi Islam. Iku riyaya kang selawas. Riyoyo kang orang entek-entek. Riyoyo saiki kita ketemu kelawan bapak kita, ibu kita, dulur-dulur kita, kanca-kanca kita. Riyoyo kang sakwise iki yaiku riyoyo ning akhirat. Kita bakal kumpul karo pimpinan kita, kekasih kita, Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bakal ketemu karo para sahabat, para wali-waline Allah. Kita bakal kumpul karo wong tua-tua kita, mbah-mbah kita kang padha Islam. Kita bakal ketemu karo anak putu kita, buyut-buyut kita, teko dina kiamat sing padha iman. Kita karo bakal kumpul karo malaikat-malaikat kang suci. Kang saiki uga wis selalu bareng karo kita, tetapi kita ora bisa ningali. Tetapi kono-kono kita bakal bisa ningali. Para kawulane Allah, riyaya kang agung mau, kita bakal ketemu langsung kelawan Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu wa amma nawal. Para kawulane Allah, iki dina kang agung sing dingin dikakani dalam suci hadis ing dalam dina iki. Dumo-dumone wong Islam kang padha poso bakal dituruti dening Allah Subhanahu wa taala. Kawula-kawulaku sira kabeh tak perintahake poso, wis padha poso. Tak perintahake salat ing dalam wektu wengi, kowe padha salat ing dalam wektu wengi. Dina iki kowe njaluk apa wae urusan donya bakal tak tingali kemaslahatane. Lan dina iki kowe njaluk apa wae urusan akhirat bakal tak turuti menjaluk. Ing dalam hadis qudsi kang rungkat surasane mumpun iku. Para kawulane Allah, mula ing dalam dina iki kita ngembah-ngembah ajeng donga marang Allah Subhanahu wa taala. Kanggo kebagusan donya kita lan kanggo kebagusan akhirat kita. Para kawulane Allah, Masya Allah, ingin dikakani dalam janji-janji ini Allah kami sampai ini di Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Tak temani kelawan puasa Ramadan ini, dosa-dosa kita bakal disepuro dari Allah SWT. Para kaulani Allah, kejobo wong-wong kang bodoh permusuhan antara ini wong Islam. Nah, para kaulani Allah, setan itu usaha ini dalam dino-dino kang mulia ini supaya kita orang iso oleh keberkahan ini dina iki. Digadekne sebagian wong Islam perpecahan karo liyane, rasan-rasanan karo liyane, permusuhan karo liyane. Di sini tipu dayane setan supaya kita ora oleh pangapuran ing dalam bulan Ramadan kang mulya iki, kang diakhiri kelawan Idul Fitri. Mula para kawulane Allah, tengah sangga pelakoni ulama-ulama soleh kang biyen ing dalam suasana Idul Fitri, wong-wong Islam padha silaturahim, ngapura-ngapurana. Sapa wong-wong Islam ketemu karo wong Islam salaman, tumuli maca selawat lan maca alhamdulillah, dosa-dosane bakal disepuro dening Allah Subhanahu wa taala. Sapa wong-wong Islam ketemu wong Islam salaman, tumuli ing dalam salaman mau dhewe ndonga marang Allah,
mulo dumo-dumo ni bakal di pompo dening Allah Subhanahu wa taala. Para kawulane Allah, wis kita sampurnane Ramadan, wis kita sampurnane salat Idul Fitri. Ayo disempurnakan uga hubungan bagus antarane Allah Subhanahu wa taala kita sampurnakan lan hubungan kang bagus antarane kawula-kawulane Allah kita sampurnakan uga. Sehingga kita kabeh sowan oleh mangertane Allah kelawan oleh rindane Allah Subhanahu wa taala. Para kawulane Allah, syukur marang Allah Subhanahu wa taala. Dewingi kita ditulungi dening Allah bisa ibadah ing dalam bulan Ramadan, gawe amalan-amalan ing dalam bulan Ramadan. Syukurono iki mau kelawan nerusake kebagusan-kebagusan ing dalam Ramadan iki ing dalam sausih Ramadan. Kanjeng Nabi ngendikake elek banget suwisine wong iku lamun kenali marang Allah mung ing dalam wektu Ramadan bloko. Padahal dhewe iki selalu butuh marang Allah, hajat marang Allah ing dalam setiap waktu, setiap saat. Kaya dene kita harus kenal marang Allah ing dalam Ramadan, kelawan poso, kelawan tarawih, kelawan tahajud. Para kawulane Allah, kita terus saiki hubungan bagus kita karo Allah iki sampai akhir urip kita ning alam dunia nang ora suwi iki, para kawulane. Para kawulane Allah, walaupun Ramadan sing wektu sing penuh kelawan barokah iki wis liwat, tetapi kita isih diparingi maneh kesempatan-kesempatan dening Allah Subhanahu wa taala. Diparingi kesempatan-kesempatan maneh. Idul Fitri iki kursi iki kesempatan kanggo nyedhak marang Allah Subhanahu wa taala. Dina-dina sausé Idul Fitri iki mau, uga kesempatan-kesempatan sampai akhir dina tempo kita ora ing alam dunia. Para kawulane Allah, pira wae kanca-kanca kita sing wingi isih bareng-bareng karo kita ing dalam malam dunia ini, saiki ora ana kesempatan maneh Idul Fitri. Ora ana kesempatan maneh kanggo taubat. Ora ana kesempatan maneh kanggo nambah amalan-amalane. Ora ana kesempatan maneh kanggo istighfar, kanggo nangisi dosa-dosane. Para kawulane Allah, tetapi Allah Subhanahu wa taala kang Maha Rahman, kang Maha Rahim, mulai kesempatan kita maneh, mulai kesempatan kita maneh. Kita gunakake kesempatan-kesempatan ini kanggo kita diplay-diplay marang Allah Subhanahu wa taala. Ngawula marang Allah kang sak temen-temen nih. Sehingga kaya dene dimuntikane para ulama, sapa wong sing uripe didadekne kaya dene poso, nahan nafsune, mujahadah tansut kali wondo kanggo ibadah marang Allah, Allah bakal ndadekne mati nih kaya dene bodho riyoyo kang selawas-selawas. Ja'alan Allah wa iyyakum minal faizin al-aminin وأدخلنا وإياكم في عباده الصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكملوا العزة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله العليم الحليم الغفار العظيم القهار الذي لا تخفى معرفته على من نظر في بداع مملكته بعين الاعتبار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من شهد بها يفوز في دار القرار. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الأخيار وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أنكم قادمون إلى الله، فلتنذر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد ورضى اللهم عن خلفائه الأربعة نبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله أجمعين وارحمنا معهم بأفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم الكافرين اللهم ردنا ورد المسلمين إلى دينك ردا جميلا اللهم ردنا ورد المسلمين إلى دينك ردا جميلا يا رب بيت العتيق أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا ذريتنا ومشايخنا وتلاميذنا وتلاميذ تلميذاتنا ورقاب المسلمين من النار يا قديم الإحسان أحسن لنا في عاقبة أمورنا كلها أجرنا من حج الدنيا وعذاب الآخرة أجرنا من حج الدنيا وعذاب الآخرة أجرنا من حج الدنيا وعذاب الآخرة اللهم اجعل قريتنا هذه كالمدينة المنورة اللهم اجعل دورها دور الصحابة نساء نساء الصحابة رجالها رجال الصحابة صبيانها الصالحين ينشرون دينك في أنحاء العالم بدون محنة ولا بلية بمجرد فضلك العظيم بشفاعة رسولك الكريم إنك أنت الله البر الرحيم والحمد لله رب العالمين.